Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi wa sallam wa alihi wa alihi wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ta'ala wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun. Qala ta'ala Gusti Allah ta'ala halimahullah. Laman utawi sapa iku kafara kufur sapa. Kaina waha monggo sedune Gusti Allah iku ghaniyun zat kang sugih anil alamina saking biro-biro wong saala kabeh. Aiman tegese utawi sapa wong iku tarokan ninggal sapa man ittiko wujubil haji ing nekotake ne wajib haji. Mati ngiyakini wajib haji. Ana wong mampu gawe haji ning ora gelem haji. Baik nawalan, apa sedunia Gusti Allah itu goni yang datang suke, antu sadina. Riwayatake an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Apa anak muslim Nabi kudaa doa di sapa Nabi umat iki mari umat Nabi. Asyata Arafata ing dalem wektu sorene dina Arafah. Wastaghfara lan jalake ngapura sapa Nabi lan maring umat. Fa'auha nuli paring wahyu sapa Gusti Allah ilahi maring Nabi. Ini sedune ingsun iku kok bantu teman-teman ngapura ingsun lagu maring umat. Ma ing dosa beni dalem antarané ingsun wa bena lan dalem antarané umat. Falam aufir lan orang ngapura ingsun lalu maring umat. Zulma ing nganiayane umat. Zulma ing nganiayane umat utawa tole umat. Ba'dhum ya sebagian umat libat maring bagian kang weneh. Nalikane Nabi haji ndongaake umate. Dikane ning Arafah lan jalake ngapura. Supaya wahyu fa Allahu ilahi ini kok obatul umma baina baina wala tafir la umma. Ngapura dening Gusti Allah kejaba wong sing tumindak lali. Fajar nulis nambahi sapa Nabi bil istighfari dalam istighfari. Wa qala lan sapa Nabi inna ka satune panjenengan iku qadirun zat sing kuwasa. Antar to ing yen riro sapa tuwa kusumahu ing padunge umat. Dengan muda sing maha kuwasa sing saged ngapura sedaya kesalahan umat. Fala yujib nuli ora nyembadani sapa wa hum ing Nabi kusumah itu padu. Engke-engkean berpadu berdebat tilkal lailatin dalam mengkonolah wong. Fala makanan nuli dalam semangsane ana sapa Nabi iku wadatal musdalifah. Iku wadatal musdalifati. Ing dalem wektu esuk ana tanah Musdalifah. Nalikane sore ana ning Arafah, esuk wis pindah ning Musdalifah. Alha monggo bareng wahyu sapa Allah Gusti Allah. Alha monggo bareng wahyu sapa Allah Gusti Allah ilahi maring Nabi bil ijabati kelawan disembahkan ini donga. Pada bersama nuli mesem-mesem sapa Nabi. Pangkalalan dawuh sapa Nabi. Ajitu gumun ingsun min aduwillahi saking musuh Allah.
iblis yo rupane iblis. Lama aja ben dalam semangsane nyembadani sapa Allah Gusti Allah lima ring ingsun duai ing donga ingsun. Soha mongko bengok-bengok sapa iblis dadi nalikane Gusti Allah nyembadani dongane Nabi Muhammad iblis iku bengok-bengok. Soha mongko bengok-bengok sapa iblis bilwaili kelawan cilaka. Waktu buru lan tegese cilaka rusak. Bahwa doa lan nyelehake sapa iblis aku roba ing lemah ora debu ala roksi ngatasi sirai ndase iblis. Iblis yo ndak ngono iblis. Ala roksi ngatasi ndase kali-kali sebenarnya Nabi itu disebadani iblis niku au disabur-sabur ning sirai. Wasa ilang wong sing nglakoni fil fitani dalem pira-pira fitnah. Iku teh wong sing seneng fitnah wong ora apik, wong seneng fitnah wong ora nglakoni kebenaran. Ai al amilu tegese wong sing nglakoni asbabal fitani ing pira-pira sebabe pira-pira fitnah. Baga iku silahilan wong sing ngadol senjata. Ngadol senjata tapi ora untuk kemaslahatan, malah dhewe bapak. Wa ya utawi silah iku kulo udatin. Saben-saben persiapan utawa cawisan lil harbi krana ana perang. Min ahlil harbi saking ahline peperangan. Wamin utawi lafalmi iku bina nalani kelawan maknane lan min ahlil harbi kedue ahline peperangan. Wana yul mar'ati dan wong sing jima wong wedok, wong lanang sing jima wong wedok. Ai azza jadi tegese bojo wedok iki dubure dalem dubure mar'ah wong ra waras. Wana yul mar'ah bi dubu liha ibu sebentar wong wis padha sarape kok jima kok malah ning dalan apa dubur iku dalan iki kelainan. Wana yudati rohmin lan wong sing nikahi sedulur sing bisa duweni ikatan persaudaraan. Nikahi adine dhewe, nikahi bayune dhewe, nikahi maklene dhewe, nikahi mahne dhewe utawa nikahi mbahne mahromen kang tunggal mahrom. Ewati iri para batin tegese wong sing jimat wong kang duweni kekerabatan. Ini aku diterangkan ono wong wedok makro jumlahe ono 14. Muharram kang diharamake dimiliki kelawan dimiliki alghairi utawa liyane miliki. In alima yen to ngerti bahwa nyono sapa nakif. Jadi omang iku mau aidona tegese nyono sapa nakif halil afala ing ikilah pira-pira tingkah halalan ingkang halal kafara mongko kufur sapa nakif. Amma ida ikakoda anapun ing dalem semangsane ngiyakini sapa nakif utawa man anaha ing setuhune hadil afal iku haramun haram walaya guru menggora kubur sapa nakif. Wal mangkola tutai mangkola asab yang kang nomor 7 kola dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam layak kunura ono sapa al-abdu kawula bisama ingkang ana ing dalem langit bisama ing dalem langit wala bil ardi lan ora ing dalem bumi
iku mukminan sempurna mukmini. Ora diarani kawula sing sempurna keimanane, sing piye kudune hatta yakuna sehingga wis ana sapa abet iku wusulan kang akeh nyambungi. Arti wong sing nyambung silaturahmi. Ora madhot pasedu. Mutalatifan tegese wong sing melasi mengasihi linasi maring manungsa. Ora diarani mukmin sejati sing isih nglarani wong liya, baik dari segi ucapan atau segi perbuatan atau tingkah. Walayan kuno lan ora ana sapa abet iku wusulan sing akeh nyambungi hatta yakuna sehingga wis ana sapa abet iku musliman muslim. Kalau nak wong muslim sejati, dia pasti akan berbuat baik kepada sesama muslim yang lain. Kalau perbuatannya dari Nabi al-Muslimu akul muslim. Kalau mereka sampai maring podo wong Islam itu berarti belum sempurna mukmin. Aimun kau dan tegese wong sing mengot. Aimun kau dan tegese wong sing mengot. Walayakun ulan orang sapa abad iku musliman aran wong muslim hatta ya selama sehingga wa selamat sapa annasu menungso miyatihi saking tangane abad walisanihi lan lesane abad. Ora diarani muslim sejati, ora diarani muslim sing sempurna, sing deknene perbuatane lan omongane kok isih nglarake wong. Ai falayu ditegese orang nglarakake sapa abad anasa ing menungso bilisani kelawan lesane abad. Lesane ora iso dijogo. Nek omong ki yo lara ati. Lesane senenge gawe nacat-nacat wong liya, gawe ngelek-ngelek wong liya, gawe ngece wong liya. Nek ora ngece sedina ora lego. Wala bila ora kelawan tangane abad. Karena dalam arti bentuk perbuatan, perbuatannya dengan nyalai dengan wong liya, ada wong liya diumpet misalnya, lambine kancane diumpet. Nah, ngoten niku berarti urung muslim sejati. Urung muslim sejati wong sing bisa nglarani wong liya baik segi perbuatan atau segi ucapan. Karena wis iso ninggalake nglarake wong liya bentuk ucapan lan perbuatan engko bakal ditingkatake kudune dadi wong sing mukmin. Nak wong sing mukmin kudune apa? Usulan ay mutalatifan linnas. Seorang mukmin sejati dia akan menyambung silaturahmi kepada sesama manusia. Wala yakunu lan ora sapa abadiku musliman aran muslim. Ata yakuna sehingga sono sapa betiku aliman wong sing ngerti. Kudune seorang muslim sejati dia harus tahu di sing apik, di sing elek, di halal, di haram, di ketaatan, di kemaksiatan, di ganjaran, di dosa. Kudune hatta yakuna aliman. Ngerti iki apik, iki elek. Ngerti iki untuk dilakoni, iki ora untuk dilakoni. Kuwi muslim sejati. Walayakun lan ora ana sapa abad iku aliman aran wong sing ngerti hatta yakuna sehingga wis ana sapa abad bil ilmi kelawan ilmu iku amilan sing lakoni ilmu. Cara diarani wong alim sing urung nglakoni ilmune, urung ngamalke ilmune. Jadi sapa iku al ulama? Al ulama alladzina ya'malu bi qulubihim. Itu sejati wong alim. Wong alim iku wong sing ngamal kanthi didasari nganggo ilmu. Alladzina ya'maluna bi qulubihim. Ilmune akeh sing urung dilakoni ya urung alim. Makanya dari Nabi wala yakunu aliman hatta yakuna bil ilmi amilan.
Ora diarani wong ngalim nak ilmune durung dilah. Wala yakunu lan ora ana sapa abad bil ilmi kelawan ilmu. Iku amilan wong sing nglakoni. Hatta yakuna sehingga ana sapa abad. Ilmu ku yo ora bakal iso ndadekake kula njenengan sedaya nglakoni ilmune kejaba kok iku zahidan. Wong sing zuhud. Wasudu tapi zuhud. Lah manane zuhud niku napa? Iku takura ati dunia, ninggal kepenak ing dalem donya. Sing dikarepake zuhud iku ninggal kepenak ana ing donya iki. Tolaban krana golek lira atil akhirat maring kepenak ana ing dalem akhirat. Pemburu akhirat. Walaya kunulan ora ana sapa abad iku zahidan ana wong sing zuhud, kata yakuna sing gosono sapa abad iku waroan wong sing wirai. Wong sing wirai iki piye? Sing langgengake ngamali kanthi ngamal sing sah. Wal waro utawi kang aran waro iku mulazamatul a'mali. Langgengake kau netepi biro-biro amal al-jamilati kang bagus. Jenenge aja mung jamilah tok ning lakone ra jamilah ya ora sesuai karo jenenge. Jenenge jamilah kok jenenge salehah ning lakone ora salehah ya ora patut karo jenenge, ora pantes karo jenenge. Kala ngucap sapa Yahya bin Mu'adzin, Yahya bin Mu'adz ar-Razi. Kaifa halika piye yang kumono? Iku zahidan wong sing zuhud sapa man wong lawaro akan ora ana wira iku maujud lalu keduwe man. Napa iso wong sing ora duwe wira kok pengen zuhud? Tawarro mongko waroina sapa sira. Tawarro mongko waroina sapa sira. Wira ina sapa sira amma saking perkara lesa kang ora ana apa iku lare keduwe sira. Dalam arti tawarruk amma laysa laka. Tinggalno perkara sing ora berhubungan di awak. Ora usah ngurusi sing ora urusan. Kadang awake dhewe seneng ngurusi sing ora urusane awake. Demen lho ngurusi urusane wong liya. Ngono ya ora mikir kok, malah sing awake dhewe kok mikir. Ono tanggane duwe duit akeh-akeh payu nganti 3 miliar ngono iku. Jadi aku melu mikir. Yo ngono kok ora gawe mangkat haji, ora gawe daftar umroh, ora gawe nyekolahke anake, ora mulyake anake, ora bengkel-bengkel anake. Mobil tuwa, mobil lawas, kok yo sing enak, mobil sing anyar sing sumpahane ke benak duit akeh kok. Mung ditang itung tok kowe dipamer-pamerke lho didaku-daku iki lho duitku sapirang nak cara aku ngono tak dhewe haji lha kuwi nak cara awakmu lho kuwi duwite kok ora duit kok. Demen-demen lho kowe mikir ngono kuwi. Wong kono ora mikir kok wis sing ora duwe kok malah ngomi. Lah kuwi berarti seneng apa? Seneng ngurusi sing ora urusan. Ora urusane wae duit iku kudu usane ngurusi. Wong sono tugase dhewe. Ora tugase awake dhewe. Mbok ben duwite nek lumpuke, nek dimburke, nek dipanen-panen mbok ben duwite ngono ora duwit. Kowe mek ngono kena nek duitmu yo padha semono. Lah nyatane ora duwe kok. Nek cara aku lha nek ora cara awakmu. Lah awakmu ora nyekel duit 2 juta kuwi ora nyekel. Kok kaya nek cara nek cara aku duit semono yo tak beli daftar haji kok gak sing setahun langsung apa mang ora. Lah kuwi nek cara awakmu cara kono beda kok. Lah sing kuwi duit kono ora awak. Demen lho kangelan ngurus sing ora urusan. Cara wong milik iki lagan golek momongan. Lagan golek momongan yo ngono kuwi. Ora urusane kok melu ngurusi. Kemake zat nulis zuhud sira fima dalam perkara laka kang kedue sira. Suma izhat fima laka maknane apa? Urusi urusanmu. Urusanmu seketer. Kok bisa ngurusi urusane wong? Iya, mikir kancamu lah. Aku iki karepe piye wae sekolah ora sekolah.
malah bayar sekolah malah bolos nilai orang pakai benar buktinya sadar mau coba dia kelakuannya yang ngono nilai mungkin yo orang pantas belas nak diurangkan nih wong tuh lalu teman-teman ngurusi urusannya wong cuma Islam limalaka maknanya itu urusin urusanmu dewi orang usah ngurusi urusan nih wong. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yakunu lan ora ana sapa abad iku waroan wong sing kira. Hatta yakuna sehingga usana sapa abad iku mutawalian wong sing ngandhap asor. Ora diarani wong sing wirai, nak dekne lho iso mutawalian dalam arti ngandhap asor. Ngandhap asor iku orang ngremehke wong liya. Rumangsa ina, rumangsa asor, rumangsa apes. Mergo kabeh daya upaya sing awake dhewe lakoni iki ora liya mergo tetap takdir Gusti Allah. Anak Anas bin Malik berada saking Anas bin Malik oleh ngucap sapa Anas kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku yaudu tilik sapa Nabi al-Maridho ing wong lara. Suatu ketika Nabi niku nilai perhatikan sakit, nilai wong loro. Yes, kudune buahnya seorang wong loro nilai, apa buahnya loro, diri loro itu lagi cuma syukur dengan kapok kayak syukur kayak kuala kalau aku saya lo, model orang itu, orang kendana apa sih dicoba loro jauh. Jenenge wong urip iku duwe coba dhewe. Ora dicoba loro, yo coba semedo aja ngece ya. Loro balak ya aku kayak aku lakone ora apik saiki tok lho. Loro apa ora musuh sopo. Lah pun ora suwe kendana awakmu sing dicoba loro yo. Kami niku aja mandu maring cobane wong liya iku duwe coba dhewe. Padha awake dhewe duwe coba dhewe. Mungkin orang yang dicoba dalam babakan keluarga, orang yang dicoba anak yang kanda, orang yang dicoba loro-loro, orang yang dicoba ning hal sosial, orang yang dicoba dalam hal ekonomi. Warna-warna coba ning Gusti Allah. Makanya ojo nah itu lan pilih bahwa remeh itu coba wong. Wanusiu lan melu ngiring ngake sapa nabi ngiring dalam arti ngetotake wanusiu lan melu ngiring sapa nabi aljana ida ing pira-pira jenayah. Di nabi niku nek jenayah derek ngiringke, ngenterke, nabi ngadeg menghormati. Wayar tak bulan nunggang do numpak sapa nabi al-qimar ing qimar. Qimar iku keledai. Wayuji bulan ibadani sapa nabi dakwatal abdi ing pengundani kawula. Nabi niku nak diundang mesti dudu. Waru yalan riwayatake apa ana husnul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa nabi. Man utawi sapa wong iku kana ana sapa man. Iku hasanah surati bagus peraupan utawa bagus rupane. Bihasabe ning dalem pangkate ana wong bagus pangkate dhuwur sisa utawa ana wong ayu derajate dhuwur iku la yusinu ora iso ngisap bu ing man mutawadian tur kang sing ngandhap asor kana mengko ana sapa man iku min khalisi ahlillahi setengah saking murnine ahli Allah yaumul kiamat dalam dina kiamat. Ana wong bagus peraupane pangkate dhuwur dekne ora gampang ngelek-ngelek wong duweni andhap asor kuwi termasuk kana min khalisi ahlillahi yaumul kiamat. Rawiya kami ngati sapa Abu Mu'aimin Abu Mu'ain wala yakunu lan rono sapa abdi mutawalian
Aran wong sing ngandhap asor kata yakuna sing gawa sono sapa abet iku arifan wong sing ngerti binafsihi kelawan awak dhewe ne abet. Wala yakunu mutawadian hatta yakuna arifan binafsihi. Ora diarani wong sing tawadhu yen dekne urung iso ngerti ini awake. Penting kalau jangan dulu iso ngerti awake dhewe. Dalam bentuk pakaian kalau dia suruh kudu ngerti hatta yakuna arifan binafsi. Yo pakaiane cah padha iku kudune kaya kepiye, pakaiane santri iku kaya kepiye. Kuwi berarti arifan binafsi. Ora padha pakaiane santri kok karo wong biasa. Wong biasa ngoten iku nggo karo cekak rono rene ora masalah, ora dipertanyakan. Tapi nek cah pondok tahun wis pirang-pirang tahun kok ning omah iso nganggo katok cekak. Bukan dalam arti iku kaitane karo dosa utawa ora dosa. Kuwi kaitane karo pantes utawa ora. Ngomong katokan cekak demen kowe dicerita karo wong liya. Lah iya kae taman-taman karo kae ora mati kae. Rono rene ngalor ngidul pak motor katokan cekak padahal wis pirang-pirang tahun kanggo iman. Berarti kuwi urung iso arifan binafsi, urung iso ngerteni awake dhewe. Urung iso ngerteni awake dhewe. Maka niku sadari, ketahui apa yang menjadi untuk diri kita, sesuatu yang menjadi untuk diri kita. Pantes apa ora janjane kuwi nak tak lakoni. Ana cah pondok ngoten niku mangan karo jengking ya ora pantes. Nek wong liya ya rada pantes lah. Rada terus jagung ning kucingan utawa ning warteg ngoten niku sikil karo jagung karo udat kebul. Nek cah pondok ngono kuwi ya ora pantes. Sapa meneh jengking ya rada dhuwur sarunge buka sisa. Masyaallah. Ngono kuwi kok dilakoni. Luwih dilakoni ora pantes kuwi berarti urung iso arifan binafsi. Urung iso arifan binafsi. Kala ngucap sapa asyairu wong sing ahli syair. Ya na adama la tahrur ka'afiyatun alaika syamilatun fal umru ma'dudun anta illa kazar in inda hadratihi likulli syai'in minal afati mabsudun ya na adama la tahrur ka'afiyatun alaika syamilatun fal umru ma'dudun anta illa nazar indah ratihi likulli syai'in minal yang ada yang turune Adam la tandur rojo kebujuk sira la tandur rojo bujuk kae sira apa afiatun kalujengan ya anak turune Adam rojo kebujuk aja gampang ditipu sing jenenge afiat. Afiat itu kesehatan. Dunia awake sehat lali ora olahraga, dunia awake sehat lali ora gelem ngaji, dunia awake sehat lali ora gelem ibadah. Meseh nom ora gelem sing jenenge nabung. Meseh nom alaikan tetepano sapa sira. Alaikan tetepano sapa sira. Syamilatun kamumi afiyah. Dalam arti sama dengan Paling menongko dari umur iku ngakdudun. Ono batas-batas, dibatasi umur itu dibatasi. Iku ngakdudun dibatasi. Ojo ketipu karo sehat, ojo ketipu karo kepenak awak. Umur iku ono batasan.
Ada batasannya ngomong bener. Mandara tawi sira iku ila kazain kejaba kaya dene tanduran. Awake dhewe yo tanduran. Indah adroti ing dalem nalikane ijune jati. Tanduran sing ijo ngono kuwi nek disawang yo nyenengake. Iki cek nom-nom maneh ngono kuwi nek disawang yo nyenengake. Ketok bagus, ketok ayu, ketok nyenengake. Tapi padha tanduran kuwi nek saya tuwa, kuwi saya ijo utawa saya kuning. Saya muning, saya loyo, padha godhong yo ngono kuwi. Godhong nek wis kesuwen yo ora ijo, warnane saya apa kuning, saya suwe dadi apa coklat. Malah iso tiba karepe yo menungso yo ngono. Sak nang ngene iki yo kulite sak kenceng kabeh, nyenengke kabeh kok. Jak mlayu kuat, jak olahraga kuat, jak ngaji kuat. Mangan apa wae kuat bisa kuat. Engko nek saya tuwa wis ora ijo meneh. Dadi rada kuning ngono kuwi tenan wis rada kalong. Sing ngene mangan ping wani kudu tuwa mangan ping wis ora. Mergo apa duwe asam. Wis mulai disodone, aku wis mulai dikurangi dari Gusti Allah. Kurangi Gusti Allah. Jadi angen-angen mumpung wis enom kuwi nikmatano temen. Mulai dikurangi kok saya tuwa mripate wis mulai bener. Wayah nang ngene iki ndelok apa wae kok jelas iso nyenengake demenake wong itu ayu yo nyenengake wong bagus yo nyenengake nyenengake ora perkara sing nyenengake yo nak namati temen. Nah tutuke tuwa ngerti mripate bae. Delok cerdak kene kuwi ora ketok kudu nggawa pembantu apa nganggo kaca. Tanganmu saya kuat, sikilmu saya kuat, yo saya menang. Kok nak saya tuwa yo ngono kuwi. Awakmu mungkin saya kuat karena yo kakar ngono kuwi. Nalikane saya menang. Tutuke tuwa yo glemre kabeh awake. Pemene sing katonan ngono kuwi nalikane saya menang katoane muancam sing wah suwana, ketok buah gak ketok suara. Sangat tutuke tuwa yo glemre kabeh dadi koyo kucing, ora malah sakar malah mati. Tapi, yo padha kaya godhong ngoten niku. Godhong wis seger-seger rak pertene napa ijo. Tapi saya tuwa ngono kuwi godhong yo iso tiba karepe dhewe. Yo manungsa iku mlaku kadang kangelan kok ora. Wong-wong sing sampe sepuh-sepuh mlaku wae kangelan. Nek apa-apa wae kangelan. Yo padha manungsa besok iki ngono kuwi. Ora liya ma anta ila kaya ini ndaka terus. Dikuli saya ini bukan kedua sahabat suci. Minal afati saking biro-biro konco boyo maksudun utawi perkara sing disejo. Mergo apa dikuli saya minal afati maksudun kabeh wong iku duwe jatah coba ni dewi likuli saya minal afati maksudun. Tapi wong iki coba dhewe ora usah metu coba wong liya. Ora usah ngeri coba wong liya kok meneh kok ngerasa. Kowe ora ngrasake aku dadi aku, jasa ora ngrasake dadi aku kuat apa? Ora lho kok maksudnya piye kok omongan koyo wong jenenge wong kuwi mesti duwe coba dhewe. Iki lho niku lisya minal afati maksudun kabeh wong wis duwe jatah. Coba dhewe-dhewe. Yen wis ngono fa in salimta nuri lamun selamat siro minal afati saking piro-piro konco boyo ajma'a hayo sekabehane afat ajma'iha atau pening minal afati ajma'iha iya sekabehane afat fa anta mengkotawi siro indah kamalil amri ing dalem nalikane sempurnane perkara iku maksudun dipaten kok wis iso slamet saka kabeh cobaan fa anta indah kamalil amri nak kowe wis pengen terhindar dari cobaan maka siap-siaplah diri kalian untuk menemui yang namanya maksudun itu maknanya apa? Kematian.
jenenge wong urip kuwi kudu siap lan sedia. Gelem ora gelem kudu siap nampa sing jenenge coba. Kudu siap nampa sing jenenge musibah. Nah ora pengen terhindar saka musibah, nak pengen terhindar saka musibah ora musibah ning uripe, ora coba ning uripe, maka indah kamalil amri maksud. Nak pengen yo mati. Samane ngono. Nek kowe ora pengen entuk coba, ora pengen entuk musibah yo mati. Nek yo tok eling engko ning kubur, ning alam kubur yo ana cobane meneh. Ditakoni entuk kuwis saka malah bisa. Aku wis ning kin dunya ngene iki iso pas, iso pola lanjut. Kowe ning akhirat ngono kuwi ning alam kubur ra iso takoki ingkang akhirat mantra buka pas. Oh, gebuk langsung. Ora iso jawab langsung digebuk langsung dilarak ana ning nerakane dunya. Kan niku ketahuilah bahwasanya cobaan itu pasti akan menghinggapi diri kita. Dewe Gusti Allah, fa idza faruq kafan. Nah kalau wis rampung ngadepi cobaan, siap-siap bakal tampa cobaan meneh. Terus iku kudu dieling, inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Nanti dibeleni ping pira loro. Maknane napa? Gampangane nalikane Gusti Allah niku angel cobaan, nalikane awake dhewe sabar, mesti sing mone angel dadi gampang. Sing mone ketok susah ora kuruan delalah yo dadi entenge ra kan. Sing mone ngabote ora karuan nang nglakoni suwe-suwe nak kulino yo iso karepe dhewe. Yo kowe wong latihan Pak Mongko dhewe dhisik ngono kuwi. Kowe tak cobone akeh. Cobone akeh. Ya Mbak motor kuwi. Nah, Mbak itu rada enteng lha Mbak motor iku rada abot. Saka bobote ya luwe abot. Pemenang di simpangan karo wong ora ngati-ngati wong Mbak greget ngene-ngene ya iso njebur kare. Ya coba. Ora ngati-ngati sikile ora siap ngono kuwi, ngono meneh jadane ora kuat ya iso ambruk. Utawa ning pasiran kok malah direm ngarep bilangsar ngono kuwi. Lha kok cobane wong numpak motor, ya padha. Tapi kok nalikane suwe-suwe kok lakoni ya iso lanyah karepe dhewe. Suwane sultanan beneran kok. Sultanan diubah ngene iki pati nak anyaran lho wani ngono kuwi nanti. Wis wani ditrel-trel beneran mergo wis biasa. Wis bersahabat karo motore niku. Ya padha wae iki. Wong nek wis bersahabat karo masalah iki masalah model kowe dihadapi kanthi demenake kanthi nyenengake ora malah gersah-ger. Padahal jenengan ngaji ngono ora bisa ngono ki. Opo iki maknane model piye to? Wis pegon iki piye to? Wah ngele raka rumah. Ulisan bos ronde kok wangel diwaca wangel kaya ngene. Tapi kitab itu koyo numpak motor. Kitab ngene iki koyo awakmu numpak motor. Ulino, menang ulino. Kitab kan dibuka terus, dibuka bolak-balik diwaca terus kowe yo suwe-suwe lanyah karepe dhewe, suwe-suwe iso karepe dhewe. Padha numpak motor awal-awal yo ngreng-ngreng isaro wedi. Menang ulino tumpaki terus ngono kuwi yo suwe-suwe wani cokangan berang di merem wae wani. Di anak wae wani, di dolanan HP wae wani. Mergo wis ulino. Dene wis lanyah. Terlengke wani, keren marep nganti sing mburi jentit ngono kuwi lho wani. Mergo wis kulino. Padha wong maca kitab asline ngono kuwi menang kulino. Angger sering deres kitab, sering dibuka kitab dimutolaah. Diwolak-walik dalam akhir terus mulak-malik kitab ngene. Iki kok ora mudeng-mudeng. Ya ora mudeng-mudeng ora kok sinau. Aja kok cara teknikal kitab diwolak-walik aja ngurus dinak gitu. Di kok ora mudeng-mudeng. Ya ora mudeng-mudeng ya disinau niku suwe-suwe iso ra iso lanyah karepe. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.